Sesuk numpak apa? Lho bis. Kok ora pesawat meneh? Wah, sane aneh ora. Sesuk ki Minggu pesawat ora mlaku. Ya. Ya kan ben weruh awang-awang meneh ngono lho. Pesawat ora mlaku sok Minggu yakin ora. Iya, ngono ya. Ayo sik ya mau jejer aku nang pesawat no. Iya. Ngus ngono dhek nang cedhak tendira iki nudi ngisor. Wates, Pak, wates. Aku ya penak wae arep medun ngene iye aku ya. Ketak cilik. Iya ketok cilik, heeh. Ah iya. Pancen ya nyok ketok cilik, nyok ketok gedhe. Ya pancen bener. Kutha Wates ya iya. Asline bocah iki Wates, Wates. Kulon Progo Gembongan. Mula bareng numpak pesawat senenge ra jamak-jamak. Iya. Lagi mlebu nang Adi Ciptoka wis, "Wow, ternyata gede ya." Ngono. Ah iya.